sing tak suwun ngadeg selawase aja pisan isinake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan sarta tugu sedine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajiban nderek kanggo diperintahi siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan sarta tugas dine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajiban nderek kang dadi perintahe siswa muda iki kumpulan taun 2007 atege loro wolu papat wis diresmeke siswa muda jenenge sing tak suwun ngadeg selawase aja pisan isinake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan taun 2007 atege loro wolu papat wis diresmeke siswa muda jenenge sing tak suwun ngadeg selawase aja pisan isinake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan sarta tugas dine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajibane dadi perintahe ya rek hadap-hadapan rek atur sugeng dumateng Kang Sama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng Kang Sama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur suka dumateng Kang Sama mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa ampun kantos samya ngondo para mirsa ingkang prasaja atur suka dumateng Kang Sama mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa sampun kantos samya ngondo para mirsa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos sebabe agama para mirsa ampun kantos samya ngondo para mirsa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa ampun ngantos samya ngondo para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng Kang Sama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng Kang Sama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa
ijo kuning siswa muda isih padha eling matur suka dumateng kang sapa mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa hampun ngantos yang padha para mirsa ingkang prasaja matur suka dumateng kang sapa mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa hampun ngantos yang ada para mirsa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa hampun ngantos yang ada para mirsa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa ampun ngantos yang ada para mirsa ingkang ya siap rek lencang kanan rek tegak rek hadap muka rek atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki adewe wasapu kita hormati wiyasin nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan kita bermata para manungsa ingkang mripta kita supaya ketok dosa atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki adewe wasapu kita hormati wiyasin nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan kita bermata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki dewe wasapu kita hormati wiyasin nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan kita para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang rawuh wonten mriki ingkang sepuh kita hormati wiyasin nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan kita para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa ya siap rek ayo simbah nuli dong ibadah umure ra tambah aja kakean pola lamun rang ibadah bakal bisa besok nek akhirat nomor susah ayo simbah nuli dong ibadah umure ra tambah aja kakean pola lamun rang ibadah bakal bisa besok nek akhirat bakal nomor susah ayo siwa aja padha mondo jamane wis tuwa mundak kakean dosa lamun isih mondo bakal sengsara besok nang akhirat mlaku jebul neraka ayo siwa aja padha mondo jamane wis tuwa mundak kakean dosa lamun isih mondo bakal sengsara besok nang akhirat mlaku jebul neraka ayo bapak ojo podo agak zamane wis rusak udah ora kepenak lamun isih agak bakal dibekak besok nang akhirat mlaku nyampar kotak ayo bapak ojo podo agak zamane wis rusak otak ora kepenak lamun isih agak bakal dibekak besok nang akhirat mlaku nyampar kotak ayo ojo seneng nesu awakmu ndak guru rupamu ora ayu lamun seneng nesu marakake padu besok ning akhirat bakal nampa gebu ayo ibu ojo seneng nesu awakmu ndak guru rupamu ora ayu lamun seneng nesu marakake padu besok nang akhirat bakal nampa gebu ayo paman podo iman berkat podo banget
kanggo ngisi badan lamun ora iman bakal kewirangan besok nang akhirat laku nyampar gaman ayo paman-paman nuli podo iman berkat podo banget kanggo ngisi badan lamun ora iman bakal kewirangan besok nang akhirat mlaku nyampar gaman ayo kakang-kakang nuli do sembayang zaman isih locang muda ora karuan lamun ra sembayang awakmu setarang besok nang akhirat mlaku jegur jurang ayo kakang-kakang nuli do sembayang zaman isih locang muda ora karuan lamun ra sembayang awakmu setarang besok nang akhirat mlaku jegur jurang ayo adik-adik nuli podo ngaji zaman saiki aku kudu bisa ngaji lamun ora ngaji kudu hati-hati besok nang akhirat bakal diuji ayo adik-adik nuli podo ngaji zaman saiki kudu bisa ngaji lamun ora ngaji kudu hati-hati besok nang akhirat bakal diuji ya rak pada rak bocah cilik-cilik sadangane resik engko lari-lari tur tidak ebeti aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertib Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sadangane resik lungguh lari-lari tidak ebeti aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertib Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sadangane resik lungguh lari-lari tur tidak ebeti aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertib Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandangane resik lungguh lari-lari tumindake becik aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertib Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku ya rak ada muka rak bulan Maulud bulan kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad utusan ilahi sedunia kepada umat manusia di seluruh dunia bulan Maulud bulan kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad utusan ilahi sedunia kepada umat manusia seluruh dunia bulan Maulud bulan kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad utusan ilahi sedunia kepada umat manusia seluruh dunia bulan Maulud bulan kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad utusan ilahi sedunia kepada umat manusia di seluruh dunia bulan Maulud
Kita